Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan kita Dem Super Channel Jojo nih. Biasa dipikir mergo kamu ben ngerti nek tim super saiki lagi entuk hadiah menang. Ya. Kuwi le, duwe mendok lompor wis. Sati wis iso duwe iki tok. Memareke wis prakat iki iso duwe pas liyane loro terus. Ora kabeh. Yo, repetisi le. Yo. Yo ben duwe. Nah, oke, okay, bro, alhamdulillah awake dhewe entuk hadiah saka Mbak Sar. Sar sapa? Sartium. Mbak Sartium. Terima kasih pirang-pirang kecil dibuka. Enak siji tok, Bu. Siji tok. Ya, saya let's go. Jadi, iki adalah segmen kuis kayak gini sih. Napa nih? Mulai. Alhamdulillah bro, terima kasih banyak untuk apa teman-teman yang sudah mengasih kita hadiah. Ya bro, kawan awet dit, tim super mau iso ngekei. Ya mau iso nampani ya bro. Mau iso nampani hadiah, karo ngekei hiburan. Nah, kok ngono iki mau ya bro. Jadi alhamdulillah awet dit bakalan di unboxing bareng-bareng. Jadi untuk Dewi ini bro, ya apa jenenge? Yo dimaklumi wae bro, yo mungkin kan wong kae kan ora kekuatannya kan dhewe-dhewe. Yo kapasitas orang masing-masing. Nek prediksiku yo abek sing tau ngomong ambek kamu, uh-huh. Mungkin iku mbake gawe no pakete iku waktu seno pas iso tupi, seno pas syuti dan padel kan pancen memang awang-awang, gak kadang gitu kadang ora. Nah, kadang-kadang ora. Mungkin kan soalnya ning dunia editing juga gawe vektor ngono kuwi. Vektor apa sih? Aku sempat dianu karo Mbak Eko satu mingguan. Nah, per kepala satu minggu. Per kepala aku satu minggu. Nah, berarti mau lima berarti. Nah, jadi mungkin gawe nenek ki pas kene seno. Ya bro, seno kan mati suri tadi urip. Wes bro, ayo kita unboxing gene Mbak Sartium. Wes pawan ki, Mbak Sartium dulu Sartium. Dulu Mbak Sartium. Wah, kok iso? Mbak Sartium. Mbak Sartium. Ini kan salah. Ya Mbak Sartium nanti. Kok lagi omong to, Cak? Eh? Kok lagi omong? Prinsip sih. Kasus. Wei, wis sampe aneh loro. Wis di pin. Wis di pin. Wis sampean yo. Wis di pin njuk sepuro aku le. Jebul le pakete. Oke. Ya genten kowe wedding terus go aku tak syuting aku. Dinyak nyuting no ketoke. Wale kok iso ae udang. Oh, tak cut lagi lo. Heeh, tak cut. Tak cut lagi lo, ora lagi cut lo. Cut lo yo. Wah, buayani yo. Salam ojek mlebu omah iki. Oh, iso. Amune kan. Nang kamar. Tok mati. Ojo karo wis. Apa turu le aku demar wong bengak bengok. Yo kan besi-besi. Wis, timbang apane tiba. Tapi ngomong terus yo, lu ngomong terus yo aku yo iso lho Mas terus. Ayo genah dikerok pe cagi cak. Yo bosil kuwi. Usuk. Eh, iki bal ki kuwi iso. Eh, rene. Dibuka, Bro. Eh? Eh, dibuka kok. Dibuka, tukang pengen sapa iki? Pas kok lho. Rene. Ya, sing tengah sampe saiki. Lugo no, lugo no, lugo no. Tukang ngone ning jero. Ya, yo. Tukang wone kudu ketok pokoke. Gak aman. Man. Nah, iki jajal iki diwaca Mas apa? Pengirim Bunda Sarti. Bunda Sarti. Bunda nek lu bunda le. Iki pokoke wis sepo dadi ini bunda. Aja ngawur mbok tambah-tambah le. Wis sepo mbok tambah. Mati yum bro. Menerima tim super. Iki kali sini jaket. Di arep-arep le. Arep-arep karo jaluk pintu. Iya. Kodho jelas. Jadi harus dibuka iki. Ya, langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka sopo ngono lho, Pak. Dibuka sopo? Ya, sembah adalah. Oh, bingung. Tim sih. Nah, kita harus buka anu.
Wirpak pas sama pengen ujian praktek kamu. Celono. Oh iya celono. Ya Allah. Aku sing ndung wis Terima kasih Bunda Sarti. Hasapis yo. Tapi rata anggo, iya. Iya, oh iya bener sama anem pak. Terima kasih. Langsung tinggu tim super itu langsung tinggu. Kan bariki awet dia kan dari konten joltot. Tinggu. Iya pak. Kata aku di pak. Ki. Ajal di. Iku ukurannya apa i? L. Aku salah aku tau. Tuh yo. Oh, senot di anu le. Dia langsung ke SL. Jo, SL. Apa nak? Bunda Sarti ngerti le. Ngerti. Nek bom, nek aku gendong turun terus. Hei. Warane ngira apa to, Cok? Sumun cak engko. Iya. Bolegian rek yo Has Papis kafe. Hu. Has Papis. Has Papis. Kempol bro, pasti kena tinggungan. Oh karo kempol. Iki engko jelas digung ngonten joltot karo biayaan. Iya ora? Soal pandan. Wah, biayaan kudu wae iki cuaca kena baris berbaris. Gerak jalan, iya ora? Keren lho. Keren bro. Iki lho, iki aja sesekan lho. Aja sesekan iki. Aja sesekan lagi lho. Seno iki jelas cok ek ngono nggih. Pe. Mosok cok sesekan aja. Bisa ketok sesek kok. Ise. Ya, army ya ora ya. BTS nih. BTS. Kendesin. Ya Allah. Pilejak. Mutung kecak. Wis apa kae? Apa. Iya, sweater untuk saling. Di sweaterku, bro. Sweaterku juga harus pakai sini. Iya, ireng ngapane? Iya, ireng. Ireng lu kasih tanggo. Rok gerem pe yo. Anu iki kira yo anu. Tau rong ngene ape. Papis kan kuwi. Papis ya asu. Cuma kete. Rene none. Lho. Ora ora. Kita anyar ngono bro. Iso. Iso. Layu. Layu. Lu ekspresi ni. Ekspresi dro. Iku tak lada soalnya. Wis tuwa dale kaoleh ne. Kaoleh. Ora anyar kok. Gini mok sopo-sopo kenok. Wah, itu lho. Sopo sekisa anu enak. Ya Allah, untuk Has Papis. Makasih Bunda Sarti. Aku cinta Bunda Sarti. Bunda Sarti. Aku penasaran, Bek. Ayo. Ya, penasaran, yo. Bunda Sarti mau ngomong ini, Pak Bu. Pak Bu. Pak Bu. Pak Bu.
Wah, anu le. Kapan-kapan nganu menyelipkan konten telepon Bunda Sakti. Jadi sing kirim-kirim channel TV aja langsung. Bina lagi, bina lagi. Dewi ngerti. Sosoknya sing kayak tim super itu kayak piye? Ah, mana? Anak segmen, jadi. Wes sing kayak jenis senang bani, anak segmen. Apa pun yang kayak iki bakal di VC karena tim super langsung live dan diketonan nih konten. Iya, setuju. Yo, jadi misal iso mungkin cantum lo nomor HP nih. Ah, iya kan apa yang kayak gini kan juga kita kok alamat di sini atau bengkel. Nomor WA nih, jangan lupa nanti berarti telepon dengan nomor kantor tim super. Tim super itu sudah nomor kantor, bro. Ayo ngecap. Ambil ya nih, bro. Kantor ya harus ki wajib ibu. Proponenis. Terima kasih terima kasih. Ini LS sak bono bela kowe jero XL apa sak piro? Kecil lu enak. Ini LS kecil. Kowe lek pilihan kok no sewarung meneh. Ya jak kowe ngisor no. Kowe ngisor no. Kok jajan kok jajan. Ayo. Terus aku kartu sama lu dan Ice kayak cili. Seno masih tak mii lo. Wah kelam aku takut ginjal cici tak mii. Di tahun Pone terang ya, Bu. Hah? Oh iya ki, iki nganu, pintar ku ora kecapok berarti kandel lho. Pintar anu, pintar menjilat, pintar menjilat. Pintar gunem. Kayak market dikei lambang rek ki. Sale pintar dilat, Bro ya. Ya terima kasih banyak untuk Bunda Sarti, semoga kok kembali nih gini-gini kabeh kembali. Ayo kembali yo. Didoakan yo, didoakan. Padahal ya tetap bakalan diserahkan nanti waktu Mas Fadel ngedit. Ya. Terima kasih banyak juga kemarin untuk Mbak siapa? Sengkai foto Devi. Ini Mbak Devi nggih, Mbak. Napa jeneng nggih? Namanya netizen mungkin apa saking sayangnya karo tim super. Dadi siji enek sing kurang diomongke. Ngono dadi terima kasih banyak juga untuk awakmu sing wis komen bro ya untuk apik elek tim super awakmu gelem ngandari. Terima kasih banyak untuk penonton sing wis nonton juga ya. Dan terima kasih untuk Bunda Sarti, nggih muga-muga apa Mas Pak. Bismillahirrahmanirrahim, semoga Bunda Sarti dan seluruh keluarganya diberi kesehatan, amin. Keselamatan, amin. Dunia hatta akhirat, amin. Dan dilancarkan rezekinya, amin. Dan dijauhkan dari mara bahaya, amin. Yang ada di dunia ini, amin. Amin ya rabbal alamin. Ngono bro. Ki awake dhewe bakalan apa? Yo penutupan soal awake dhewe no edit. Ya ora yo ki no edit karena sapa? Karena kemarin ada sesuatu dan biantar menimang dan biantar bro. Jadi untuk mengantisipasi ini awet dewe biasanya di nomigo awet dewe konten loro oh telui bayani bro, tim super kapan mana lagi setino setiap yang tau tapi tetap satu hari satu kali ya pun ditunggu tim super gue sehat kabeh bro nomor siji sehat kabeh loro lancar cikine telu dijauhkan dari marabaya kemen awet dewe tetap bisa menghibur dimanapun anda bro, mungkin cukup semua naik konten awal dewe. Terima kasih banyak untuk penonton dan Bunda Sarti Sosi KI dan ditunggu konten-konten tim super selanjutnya. Jotot minggu kemarin tidak upload, sekarang bakalan upload. Wih, rong minggu main awal dewe ketok iya, aku sih kangen ambil jotot kok Semarang. Oh iya, Semarang, yo jotot wis 2 minggu tidak tayang dan bakalan kembali lagi jotot tim super bakalan masa opo ditunggu konten seso, oke? Okay? Jam 12 lebih 15 menit tim super bakalan wes bro, tim super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.